Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Amma ba'du Ngaturi ibrisa dumateng Sederek Muslim muslimat Pilih dinten tanggo koloniku ngawentenaken musyarah keluarga gimana kula piyambak lajeng pakai Gus yang Tuhman Hisam Kyai Haji Zurran Hisam wis sami wis muafaq kaitan kalian wotenipun wabah corona pas sing diputusaken pilih nginjang salat Id menika bonlasanaken wonten dalam masing-masing mboten wonten masjid. Kaping kalih sedaya sepakat milih keluarga Ben Hisham nika wonten lebaran to menika mboten nrimo tamu. Mila wonten kesempatan menika kula sak keluarga ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته